pangertane Gusti Allah ke dina Jumat malam Jumat ya pancen iku gelangku pancet karet iku ya apa iki? Lah sing salah sing endi niki? Lah niki sak niki diproses dhisik. Donga bakal diijabahi Gusti Allah lek kula sampean kabeh gelem ninggalno telung perkara. Kalau dungane gak disembadani kalau Gusti Allah ya mungkin awake dhewe iki sing nglakoni telung perkara. Nomor 1 akalul haram. Panganan iku lho sik klebu panganan haram. Ya mbono ae panganan sing haram ya mbo titik wae. Iku ana sing haram sih ah. Nggih. Ya mbo diati-ati wis walaupun kula ati-ati ten mboten nate kula mangan kadal iki mboten nate. Iwak nyambi nggih mboten nate napa malih asu. Iwak ya sapa-sapa pokoke sing dilarang ambek Gusti Allah mboten nate kula mangan iwak babi ini mboten nate. Lah kok donga kula mboten dituruti ayo. Nah, nomor 1 lek sampean wis gak mangan haram, nomor 2 sing nyebab kula sampean kabeh dungane ditolak kali Gusti Allah. Al-ghibah ngerasani Allah niki lho sing gak rai iku Allah tak kira setiap dina Jumat mesti dikabulno penjalukku pulane aku njaluk rejeki kan bayian kok pancet melarat enten lambeku nyocot ae apa penggaweane nggunem wong ae ngilokno wong ae oh iki rupane sing ndadosaken donga kula sampean kabeh ditolak kali Gusti Allah. Lho iya berarti iya pek ya awake dhewe akeh rasane wong paling ana wong digunem ngene digunem ngono digunem akhire dengan gunam-guneme niki ndadosaken donga kula sampean kabeh ditolak kali Gusti Allah. Sing nomor 3 sing nyebabna donga kula sampean kabeh ditolak kali Gusti Allah nggih punika adu-adu. Meneng-meneng ngomong nang tonggon aku ya gak manas-manis sampean yuh. Aku ya gak ate ngobong-ngobongi sampean yuh. Ana sing ngomong nang sampean iku yuh jare sampean tuku ngene tuku ngono. Tibake jare ini aku ya gak ngomong-ngomong ya gak manas-manas yuh. Jare peno iku kredit yuh jare. Lho niki lho para hadirin baikku kredit bagak wong dibayar-bayar dhewe. Lah pocoke sampeyan ati adu-adu. Nah akhire sing diomongi ngono ya rada mangkel. Lah ya sapa sing ngomong? Ya gak ngomong. Kok lapis ngomong sadurunge aku ya gak adu-adu. Nyatane lambene ya wis adu-adu. Jarene gak adu-adu. Ya Allah. Niki lho menungso niku. Kulane dungane awake dhewe ditolak ae Gusti Allah. Ya Allah, rezeki sing kathah Gusti, digowong munggah malaikat tutuk langit pertama. Ana wong liwat ngarepe omah sampean dadak nggih sepeda ontel kriyek-kriyek. Ya Allah, saknone rek sepedae sing numpaki wonge gawedhe sing ditumpaki sepedae kriyek-kriyek. Jarene malaikat sing njaga langit pertama balekno nang wong iko. Aja diterima aja diunggahno nang langit nomor 2 mergo wong ngrasani wong. Kalo deloken kalo wong nggunem wong dibalekno. Akhire meneh ndonga maneh ya Allah, ya napa yoga kula niki mbutuhno biaya sampe sukani rejeki sing kathah Gusti. Digawa munggah mbek malaikat. Digawa munggah sampe langit pertama sampean ana wong lemu gambahas. Alhamdulillah bukan lawange gredeg ngoten. Ya kamu ni gredeg ngoten iki. Lawang pertama langit dibuka. Mari ngono pun digawa kali malaikat munggu. Wah tutuk langit kedua totok-totok lawang tok-tok sapa aku malaikat. Kate lapo nggawa amale iki lho kawulane Gusti Allah njaluk nang ngersane Gusti Allah. Lho iki kalau deloken mule teko jamian kalau deloken
Surundingan sak koncoan. Lah iya sugene sugih ya, maso gak kuwatan ngono iwak empel tipis-tipis. Sak ilir ta opo? Masyaallah sugene gak nyacat. Panganane aweman muat ditepol malaikat tutupen lawange malaikat. Gredek ditutup maneh, balik nang dunya maneh. Padahal langite pitu niki warahat, langite pitu niki. Hijab-hijabe langit niki pitu. Lah lek loro wis gak lolos apa maneh nang langit tapi itu. Lho niki lho sing gak arep dungone awake lho ya berarti ya gak salah dawuhe Cak Kosim, gak salah dawuhe Kanjeng Nabi, sing salah lambeku dhewe. Ngono ae wis. Wangel dungane ya trimo mergo sik gelem rasane wong adu-adu panganan haram. Mulane donga kula sampeyan kabeh walaupun nggih dina Jumat wae diterima ternyata ditolak kali Gusti Allah. Nggih sak boten-botene urusan akhirat. Adhes wirit-wiritan apa sing dilakoni den mriku perkara sing bagus. Kesempatan dina Jumat Gusti dosa kula sampean sepuro. Cinten malih ingkang saged nyepuro dosa kula Gusti lek mboten panjenengan sing nyepuro. Mboten nggih istighfar sing akeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Setiap dina Jumat ping 1000 dalu sepuro nang Gusti Allah. Insyaallah disepuro kali Gusti Allah. Iku lek hubungan dusane kali Gusti Allah. Lek sampean meneng nggih tengah sawah wari bajane gak rumangsa nandur gedang, kok ana gedang jeklo Solo pisan. Dadakno kok sampean putek sing Solo. Alhamdulillah ana gedang situ kuning rupane wonge gak ero rupane diputek. Mari ngono ditedo ambek mule. Mari ngono istighfar ping 10.000 dina Jumat. Ya Allah sampai sepuro Gusti lapo congor kula wau lho. Semrap congor sampean. Lah napa cangkem kula wau lho kok angger mangkep mawon. Wong gedang niki sanes kula sing nandur. Nggih mboten kula sing ndeleke tanah kula mboten kok moro-moro kula putek kok moro kula tedo sampean sepuro Gusti nggih sampean sepuro ping 10.000 jarene Gusti Allah ya tak sepuro syarate njaluk sepuro nang sing duwe gedang lho iki lho prosese lak angelan iki. Nang Gusti Allah niku gampang lek nyepuro nang Gusti Allah. Sing paling angel iku lek sampean urusane mbek menungso durung beres. Akhire sampean ya kudu njaluk sepuro. Lek riyaya njaluk sepuro, wayu sepunten mawon, wagus sepunten mawon, wagus gedang sampean jekluk di tengah sawah. Kula pundhut setunggal nika wagus gedang sampean awenak wagus. Ngomong-ngomong marang hadirin. Ya Allah, abon ngakoni kadon mekaten iki. Lah berhubung abon dalem sepuro nang wong, ya sak apes-apese maksiat, sak apes-apese dosa, ya dosa nang ngersane Gusti Allah. Ngoten mawon tobaté cek gampang disepuro, diterima kali Gusti Allah. Ngoten. Pun salajengipun wasani utawi kang kaping loro iku yaumal arafah. Dina arafah niku sadurunge tarwiyah arafah. Nggih, ini kalau lek kajenge mbleh-mbleh wedhus niku ani. Adi dina arafah niki termasuk kula kali sampean kabeh dina sing dimulyakno kali Gusti Allah. Fa idza kana mongko tatkala nitinemu yaumu arafata apa dina arafah yubahillahu taala mongko nuduhaken keagungane sapa Allah taala Gusti Allah taala malaikatahu ing para malaikate Allah
Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ya malaikati he para malaikatku jare Gusti Allah. Ungdur ningalono sira kabeh unduru ningalono sira kabeh. Ila ibadi marang pira-pira kawulaku. Kawula sing ya apa sing dikongkon ningali kali Gusti Allah wong sing ngurip-ngurip ana ing dina Arafah. Jau kang padha teka sapa kawula saksan hale dawuh sapa Rasulullah. Ghabara tur bleduken awake qad anfaku teman-teman wis nancake belanjaake sapa kawula amwala ing pira-pira harta wa azbau lan padha mayake ya kawula al abdana ing pira-pira awake ishadu teges neksenono sira kabeh ini sak temene ingsun iku qad ghafartu teman-teman wis nyepura ingsun lahum marang kawula. Dadi ana ing dina Arafah niki Gusti Allah nyaksekno nang para malaikat, "He para malaikatku saksenono. Kawulaku sing mempeng oleh ibadah nang ngersaku. Kawulaku sing njungkung ibadah utawa gelem ngetokno sedekah ana ing dina Arafah saksenono iku termasuk wong sing oleh pangapura pangapuraku jare Gusti Allah. Yes ayo paribasane wis kliwatan dina Arafah yo dinteni ae muga-muga awake dhewe menangi dina Arafah. Ya iki bahasane tarian kok dhisik ana maneh bali ya Arafah sing dibahas mriku. Dadi dina Arafah ngeten. Wasalisu tawi kang kaping 3 iku yaumun nahri. Iku dina nahar. Dina nahar iku napa? Dina penyembelihan wedhus. Adi tarwiya Arafah nahar dan berarti niki nahare pas wayahe dina Idul Qurban. Dan fa idza kana mongko tatkala tinemu apa yaumun nahri dina nahar waqarra balan padha kurban sapa al abdu kawula kurbanahu kelawan kurbane kawula. Fa awalu mongko utawi kawitane kotrotin tetesane getih. Kotorot mongko netes ing tetesan minal kurbani saking kurban. Iku takunu ana iya tetesane getih sing teko kurban sing kawitan iki wau iku kafarotan dadi kifaroh. Dadi tebusan likul lidambin saben-saben dosa. Wa amilahu lan nglakoni iya dosa al abdu sapa kawula. Dadi tetesan pertama kurban kula sampean kabeh niki ndadosaken kifarah, ndadosaken tebusan dosa kula sampean kabeh dateng ngersaning Gusti Allah. Balik maneh dosa antarane kawula kali dosa antarane Gusti Allah. Dengan blewet dos akhire ten mriku dosane disepuro kabeh kali Gusti Allah. Allahumma amin. Tapi lek dosa nang menungso aja mentang-mentang, sampean mentang-mentang soge ngatasane aku bedol gondoriyo situ ae bek sawae lek tak duwekno ngono paling ya kan 10.000 gak sampe sak kilo kok. Paling wis 5.000 tak paling kok. Mentang-mentang sampean soge gak gelem njaluk sepura akhire sampean ngetokno duwek digawe tebusan. Gusti kula niki ngedalaken sedekah gedene 10 juta
Kula aturaken dumateng tiyang sing gadah gondoriya ganjarane ngoten niku lek wong isih urip boten angsal mergo sing kenek dijaluki sepura. Lah lek wong wis ilang gak ro parane mungkin saged gati jalur sepura karo nandise wong sing duwe sawah iki. Bendino tak sanggung ngai mulai isu sampai sore. Mulai isu sampai sore dikira wong iku sing duwe sawah paling ngoyo ben isu sampai sore meneng pinggire sawah. Gak ro nyanggung sing duwe sawah. Biyen mungkin tahu di pinggir sawah ngono ana gondori ya dicabut. Akhire digawa mulai digodhog, didang, ditedhok. Getun kate njaluk sepura nang wonge, dienteni bendina, esuk sampai sore kok gak tau ana, ditakok-takokno jare wonge wis pindah, nyulek wis kaya ngoten, jalan sing paling akhir sampai tebus sarana kados mekaten. Gondoriyo regane sak kilo 10.000 paribasane, luwe ana 2 kali lipat. 20.000 tak sedakono nang fakir miskin diniati aku nebus dosaku sing tau nyolong gondoriyo. Ganjarane tak kekno wong sing duwe gondoriyo. Wis ngoten iku jalan terakhir. Utawa wong sing duwe gondoriyo wis kedisihan mati. Pun tak lajengipun warobi utawi kang kaping papat iku yaumul fitri, dino fitri. Dadi dino sing paling disenengi Gusti Allah dino macem papat Pak Ulo. Dadi sing nomor papat nggih punika riyaya Idul Fitri. Faida somu monggo tatkalane padha poso sapa sahro Ramadana. Para muslimin ing dalem wulan Ramadan wa kharaju lan padha metu para muslimin ila indihim ila idihim marang riyayane Idul Fitrine wong akeh sing padha Islam yaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala tabaraka wa ta'ala muga-muga waring barokah nang sira sapa Allah Ta'ala limalaikatihi marang para malaikate Allah innakulla satemene saben-saben amilin wong kang amal iku yatlubu nuntut ajrohu ya sapa wong sing amal ajrohu ing upahe. Dadi wong lek wis nyambut gawe, Sabtu malam Minggu mesti nuntut dibayar aku. Njaluk bayaran. Lek gaji bulanan tanggal 1 mesti ya nuntut endi bayaranku. Wa ibadi utahe pira-pira kawula ingsun somu padha poso. Sapa kawula ingsun sahrohum ing dalem mulane umat ingsun. Wakara julan padha metu ya pira-pira kawula ingsun min idihim krana riyayane kawula ingsun yatlubuna iku padha nuntut ya kawula ingsun ajrohum ing upahe utawa tegese ing ganjarane usahidu ing nyeksenono nyekseni ingsun kum ing sira kabeh ini sak temene ingsun iku qad ghafartu temen-temen nyepura ingsun lahum marang kawulaku wayunadi lan ngundangake sapa almunadi wong kang undang-undang ya ummata muhammadin he umat muhammad irji'u mbaliyo siro kabeh fakot badal tu mongko temen-temen ganti ingsun sayyi'atakum ing laku elek iro kabeh ing laku salah iro kabeh luput iro kabeh hasanatin ing piro-piro kebagusan.
niki lek wis kepethuk dina riyaya Idul Fitri. Dengan syarat jarene Gusti Allah oleh ngendika wong-wong sing gelem poso ana ing wulan Ramadan. Ibarat poso wulan Ramadan iku nyambut gawene sakulan. Lah Idul Fitri tanggal siji wayahe njupuk bayaran. Lah sing oleh bayaran ya wong sing nyambut gawe sakulan. Nggih. Nah, nyambut gawe sakulan gak moro-moro tanggal siji melok njupuk nang kantor, nang BCA, liwat ATM bari basane digesek-gesek kok gak metu ya duweku. Kok gak metu bayaranku. Lah peno iku nyambut gawe tagak yo gak yo an. Iki lah tanggal siji ya ujume wong njupuk bayaran. Lah bayaran pabrik, bayaran pegawai negeri iku dilebokno nang ATM. Cok tanggal siji njupuk ten mriko ten BCA atau BRI njupuk duwike njupuk bayaran. Bener sampean duwe ATM yo an. Tapi wong gak kerja sakulan sampean gesek balik-balik ya gak metu bayarane. Iki gampang-gampangane ngomong, riyaya Idul Fitri tek kondisi irukune anyar, sajadane anyar. Kepingin oleh pangapurane Gusti Allah. Ya delon dhisik keelekane kabeh bakal diidoli kebagusan kali Gusti Allah. Iku kanggo uwong lek wonge wis nyambut gawe ana ing wulan Ramadan jenenge poso ana ing wulan Ramadan. Ya iku nyambut gawe ini. Posone ana ing wulan Ramadan sak wulan muput iki minangka kerjane. Bayarane kepethuk ge Idul Fitri. Setiap keelekan, keluputan kabeh diijoli kebagusan kali Gusti Allah. Ya iku mang wong sing nglakoni poso lajeng medal tumut salat Idul Fitri. Kadang-kadang lak wonten adulur poso gak blas, wis pendeke gak gelem blas. Riyoyone disi wah gak gelem nyambut gawe roro kanthi njupuk bayaran. Jare sing bagian bayari penon njupuk apa wayu bayaran. Bayarane napa wayu? Nggih bayarane Idul Fitri niki tirose keelekane kabeh diidoli keapian ambek Gusti Allah. Jare sapa peno ya jare lambene Cak Sim iku. Jare lambene Cak Kosim niku ngoten. Penuh nggih poso wayu jarene malaikat mboten. Mboten lho ya gak katut wayu sampean. Mboten katut. Sing dimaksud ten mriki nggih wulan Ramadan ya gelem poso nutup nglakoni keapian nggih wulan Ramadan baru kepethuk Idul Fitri derekaken nggih punika salat Idul Fitri niki sing dimaksud kali Kanjeng Nabi kula sampean kabeh bakal oleh kebagusan saking ngersani Gusti pun para hadirin ingkang sanget kawula mulyakaken rupane bahasan masalah wong wedok sing papat sing disiki nang suwarga niki dereng kebahas keranten nggih wekdale sampun telas napa ingkang kawula aturaken mulai awal hingga akhir muga-muga dadosaken ilmu kula sampeyan kabeh ilmu ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin. Kirang langkungipun napa ingkang kawula aturaken ngagungi para punten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna a'udzu bika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yusha wa tu'in la yusma wa amalin la yurfa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara.
wali jamin gugur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila almarhum almarhumah kula jenengan sedaya Allahumma fir lahum warhamhum wa afihim wa tuhanhum robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Salim walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah.